Iki uga nawala nggih, kalau mau saking Pak Talkah ketua panitia pergelaran ya. Iki uga saka panjenengane. Wah, kok aneh-aneh nyuwun lagu Bengawan Solo sak asate. Iya. Agem Bapak Ibu yayasan sekalian, Bapak Ibu dosen sekalian, Bapak Ibu karyawan sekalian. Ya. Uga saka Pak Talkah. Heeh. Lan iki uga nyuwun ana dadi ati sing nyekar Mbak Tatin. Oh ya. Pagar Puri, paguyuban alumni Universitas Kediri. Oh ya, engko diaturake, Mak. Heeh. Karo sejatine iki bintang tamu sing disuwun saka universitas ya ana siji meneh, no. Sapa? Saka sindenku Mbak Elisa Orkarus Alaso. Oh ya, iki kaya ngopo? Mbak Yune. Mangga Mbak Elisa, jumeneng, Mbak. Ya. Men ku pelengkap. Iya, ngati-ati lho, Sa. Aja terbawa sandangan kuwi lanang-lanang kuwi. Ya alon-alon kene ya. Padha-padha sedulur. Alah-alah Sa, Sa. Kowe iki ngerti ora? Nek Sukimin ki ya ngepek lho kuwi iki kok rumus aku kok. Kok ngepek piye? Lah tibati ya. Heh, tapi kimpene. Tak popo ding, ki wis ra kesetrum nek iki mun. Iya. Mboten, Mbak, niki sowan mriki. Kok wis sikek dalu sedaya mawon. Ya. Tremen sanget, sanget, sakit. Sowan mriki wonten Kediri, Kadiri. Kadiri, Universitas Kadiri. Universitas Kadiri. Kula nek wonten universitas ngeten niki to. Kula niku kelingan nganu Mbah Kimen. Kelingan apa? Nek jaman kuliah. Kuliah, kan aku ya wis tau kuliah. Suka dukane cerita yo. Nek dadi wong kuliah ki yo angel. Dadi nek arep iki kan ceritane Dem Dedias Natalis iki yo kabeh menginginkan supaya kampus e iki saya maju. Saya ngreboko maju, sukses. Saya sukses, tapi nek misale kuwi yo kudu banyak poin yang harus dicapai itu yang harus lewat mahasiswa ya harus lewat dosen dan semua sivitas akademik. Contohnya ya kuwi nek dadi mahasiswa ya abot. Abot. Ya, kudu poinnya akeh. Akeh, kudu berjuang. Kudu aku mbiyen ya jaman mahasiswa sing paling angel ki nek apa? Skripsi. Skripsi. Skripsi, skripsi kuwi faktor paling sing membuat susah skripsi ki apa? Apa pancen bocah-bocahe males-malesan mahasiswa. Yo abot, Mbak. Biyen aku lemu mikir judul skripsi ki revisi ping 12 sudah disusut kurus. Ngono. Oh, ngungkuli mikir utang ya wong gak skripsi. Yo mikir ke skripsi sak judul wis iso kaya mikir ke utang. Ning nyatane ra yo kasembadan to. Yo. Rampung sukses lulus to. Yo, malah S2 to seliramu. Yo, bener kuwi memang tidak gampang. Dadi kudu berjuang. Lah, ki mau ono apa kuwi Pak dosen ya kudu walaupun anak-anak iki yo nakal. Kalau toh aku S tekan S2 nyontek yo tau, Mbak. Oh. Kuwi kabeh wis dilakoni. Tapi yo kuwi kudu kuwi demi apa yo mensiasati aku mbiyen yo ngerti jeneng contekan-contekan ngono kuwi yo macam-macam. Wis tau nglakoni. Wis tau nglakoni ning kuwi sing elek aja dicupo to. Soale kuwi yo membuahkan hasil yang tidak baik. Tidak baik. Gimana contoh Mbak Nina sing ngenai apa? Oh, apa jenenge? Lukisan. Lukisan. Luar biasa. Kui wong bener-bener orang yang berkompeten kui yo Mbak Nina kui Mbak. Contoh kecilnya saja contoh kecil soalnya apa dengan kekurangan keterbatasan, keterbatasan yang dia itu menggambar tidur loh Mbak. Jadi tidur tapi dia menggambar digital. Nah, oh, jadi itu membuat karya jadi gambar Pak Seno itu karena saking mengidolakan Pak Seno. Pak Seno. Nah, itulah yang diinginkan kampus ini kan punya visi apa mahasiswa yang kompeten. Kompeten. Berkarakter, berkarakter, unggul, unggul, dan berdaya saing internasional. Loh, kompeten, nah, unggul, arep berdaya saing internasional. Nek arep kaya ngono ya kabeh kudu bekerja sama ngono ya. Jadi bocah-bocah iki sing do ning akuntansi yo iso belajar akuntansi, administrasi yo belajar administrasi, kebidanan yo kebidanan, sing sosial yo belajar sosial, sing bener yo acare seko ngemis-ngemis iki. Ora yo intine iki kabeh iki satu kesatuan. Ya aja menyesal nek wis dadi bidange kudu ditelateni seperti jadi dagelan yo ora gampang. Pak Mimin yo kudu totalitas ben berkarakter piye carane. Pak Seno yo hoo ben dadi dalang berkarakter. Mempunyai ciri khas yang berkarakter. Itu harus kok kerja sama bareng. Wah, bocah iki nek didelok omongane teng plethot ra karo-karuan lho. Iya. Ning poin iki. Ning kok uteke encer. Yo kuwi. Anjen yo S2 mah. S2 tau cai S2 psikologi.
S2 psikologi kok mung trimo nyinden. Dadi kowe iso nerawang silep psikologi nilek Sukimin ki piye ngono iso. Lah, psikologine Mimin piye? Engko Pak Senobare ya psikologine beliau ya sampaikan rasa kecewa pek anak buah. Ojo nek Pak Seno aku kowe wae lah. Mbak ora dilongi Pak ya rep piye nek. Pak sebelah ra dibayar. Nek Kimin iki yo saka penerawanganku. Hidung mancung berarti punya pandangan yang ke depan yang panjang ya. Punya masa depan yang lurus, tujuan ada asah di sana. Ya, kulit keriput emang udah dari sononya. Faktor usia kuwi iki isuk iki wis usia. Iki karakter. Ya, tapi mi berarti memang apa adanya nrimo ing pandum. Nrimo ing pandum. Aku suntik putih iki wegah kok bangsane rai dijirit-jirit iki moh takut apa takut. Adanya saja. Nah, kuwi Sukimin. Rahimku piye? Ya ora iso didelok. Wis di rahim. Nang di rahim kuwi. Ya. Matur suwun ki ana nawala Mbak Elisa. Iya. Ki saking Mas Bayu PWKS Kediri. Salam kagem sedanten penggemar wayangipun Pak Sino teng pundi mawon papan panggonanipun. Mugi Pak Sino lan semua kru warga laras tansah pinaringan lancar anggenipun lampahi jadwal pementasan. Oh iya. Nyuwun tembangipun sambung wancin dalu ditembangaken Mbak Elisa Orkarus Alaso. Oh iya. Kudu sing mati iki sa. Mati piye? Mati kudu sing tenan. Oh iya. Iya. Semeneh kan kepowo. Sambani ana duwite engko ndak dikira tak pek ora. Lumayan. Ayo. Iso tuku seko. Biasane intip Mbak nek cah kos kuwi. Heeh. Ya, alon-alon ya diaturake. Kowe nyanyi nduk ki tak rawatke sik engko nek. Padune. Ya. Senadyan to suarane ya apik. Iya. Atase mboten wong asli wong Jawa nggih suarane. Nggih, niku blasteran. Oh. Jare kowe ya blasteran, Le. Nah, aku ya blasteran. Ngendi? Mbak Elisa bapakku Ambon. Ambon. Heeh, oh. Simbokku kepok. Gedang. Golongan gedang. Kowe blasteran ta, Pak? Ora, aku asli kok. Kono. Iya. Kowe asli menungsa ta, Pri? Ndar masamu jeng apa piye? Ora mlebet kok ke watu. Lani mas kang gemesake kok aku dirubuh, dirubung laler ae Pak. Rados ya Pak. Lah kowe iki wong apa badang kek dirubung laler iki. Wong ora adus kok ora. Yakti pe kakongmu tan lilo mesti aku sing luwe kagumi ndelok ndone Mbak Nina iki. Nuwun sewu, piyai cacat kok nulis Jawa iso apik banget iki lho. Nggih, iku pake digital, Pak. Iya, tapi kan iki karyane dheke ya, nulis Jawa. Dheke iso ngerti basa Jawa, huruf Jawa iso ngerti. Ya. Ha semene iki aku tak takon, sapa sing nulis Jawa?
ambok mudar sing ana. Ora ana sing iso wis to huruf no piye, huruf lo piye, huruf ho piye, buta kabeh wisan. Iya, ono ya. Luar biasa. Mbak Nina padahal itu masih kecil, generasi muda tapi ngudi budaya Jawa. Luar biasa ya. Perjuangan untuk ketemu Pak Sino ya luar biasa. Iya. Salut, kalau misalnya ini ada webnya loh Mbak Nina, ternyata karyanya nggak cuma Pak Seno, tadi aku udah mengunjungi webnya, jadi karya-karyanya itu diupload semuanya, udah pakai digital, kita bisa menikmati karya-karyanya Mbak Nina lewat kamu itu. Bisa menjadi penggemar dia tadi ya. Sesok kon gambar mimin pas nganggo baju renang ora indah blas terus kok ora indahnya beto? Nek renang apa yang nganggo brukut, nganggo jaket sesuai porsinya toh. Kebayaan pas neng panggung. Terus. Renang nganggo rok mini. Nah. Kok nganggo rok mini? Cari nek wedok neng panggung. Kok nganggo kato wae. Renang kok nganggo rok mini iki terus apa kabar prabote ya? Mangga. Yen rino banget ngelang karo sambungo ing wanci ratri karya usata Minta
mendah boyo karyane okay. Pak Sukron Suwondo yo kepunden saka Blitar. Blitar. Hebat. Ngaturaken panuwun iki mau pamundutan saka Mas Bayu. Oh iya. Anten pamundutan malih, Mbak. Langgam dadi ati sing ngersake saking pagar puri paguyuban alumni Universitas Kadiri. Nyuwun Mbak Tati ningkang kemareng nyekar. Oh iya, matur sembah nuwun. Mangga dipun aturaken. Ayo bakor brand ngono. Lek ngomong kudu aku lho. Nek kene suka lo kenapa arep suka karo penonton kaya semono? Iki sing gawe awal-awale sapa? Aku ora mung critake. Tulungi. Awak dhewe bola lho, sithik ae. Oh bola ya ngene. Lho ora digendong lagi men. Mau aku digendong kok patate ora digendong. Wah, ya putung tenan boyoke. Dek banget e. Bapak tuh ngangkat bego semono. Bapak 89 kok tak. Ora ya. 89 aku mung sewidak ya. Sewidak iki sikil ki ono. Iki sing ora lemake kok sing abot dosane kok. Lah bendina karo dalang ancap karo bilang bintang tamu mamah karo kanca-kanca yoga bendina dirak unekke kok kowe iki. Lah oke endi dosaku ora dosamu? Ya nek ketoke kacek akeh wis sithik. Nek kowe sithik. Lah aku dosaku akeh to aku lunan nesu. Ning tos aku amalku akeh kok. Jenengan ora ming nesu lho. Napa? Kulino tetek barang itu dosa lho. Kan bingek. Bingek kae ra tak niati tetek kok tak niati sedekah kok. Sedekah awak iki po yo heneng. Tak gumantung niate to. Sedekah iki bondo dunya apa aneh-aneh ora. Ya, ki ana sing nyuwun dadi ati Mbak Tatin. Oh nggih, Pak. Ya. Sak dhewe wong loro kono sing tuwa ro tuwa ora padu dhewe ngerti-ngerti tekno wae. Aku sedekah kok wong padu wong gampang emosi iki kekebalan tubuhnya menurun 70%. Dadi aku ora bakal nesu. Nek wani langsung gelut nah ngono. Lha kok padu perang ning media sosial sindir-sindirane ra ono artine. Wani gelut nek ra wani trimo meneng. Lho, nek wani tandangi sisan. Ayo santan. Nek kowe cetha kalah tin wis. Lah napa? Wong kuwi nek ora pentas ngene iki gaweane nggawa super cup kae krundune isi cempe kok. Lah aku nek gelut karo iki terus piye kesenengan no? Ya ora menang kalah no, paling meteng no malahan. Kok iso ya kowe iki? Iso apa piye? Mulane tugasku, tugasmu kuwi engko. Ngopo? Memberdayakan ngono. Kok tak dele kok arep. Apa gur sak dele? Ah, wis ayo bawa. Ayo bawa. Barang siapa membuka aib sesama, koncone podhae mangan daging mentah. Ya kuwi tenan apa ora? Ya tenan. Ya wis kok. Kekarane. Ya. Kekaraning wong akrami dudu watu dudu gunung beda jalur ya men tete tanda dikancani toh mbok kaya nanang mau lho aku dikancani aku gak ngancani aku lek napa ora metu Allahumma amin e ora ana kuwi
Ya tak kancani. Ning aja nesu-nesu lho dhewe partner aku kerja. Aku ki nek ora diwarahi ya ora nesu, aku jane baik hati lho. Baik hati ki menilai orang lain bukan diri sendiri. Iya, maksudnya niatnya arep baik ngono lho. Nah, diteruskan lho kebaikan ki. Iya, aja diwarahi. Ya sampai sedino anak seminggu kok. Among ati pawi media sosial kae ono sing ngomeni jenengan. Iya. Yeah. Takin kae suarane apik, ning wonge galak anu terus nyun sewu ulatane buket, kae sangar, omongane kasar ono sing ngono kuwi. Aku ora trimo. Lah apa? Iki sejatine mboten galak, lak mboten sangar. Ning iki ganas. Sak padha wae. Tatarane sak nduwe neh ngono maksude. Nggih. Jane aku iki apa-apa ning mergo jenengan lho. Aku dia ya iya ta aku diarani Bagor Brand sapa? Aku suka aku pertama. Lah yo, saiki tekan saiki aku dinekke ngono lho. Lah apa ora? Ora. Lah ngopo nesu nek ora? Lah aku dadi Bagor Brand iki apa aja? Ya ora apa-apa, Bagor Brand kuwi brand kuwi nggo pakan sapi. Pakan sapi. Nek ya. Sapine lemu dadi daging, marake sehat wong akeh ganjaran kanggo kowe. Terus aku dadekke wadah ngono. Ya ora masalah, aja mung wadah Bagor Brand, wadah apa-apa kuwi masuk aku. Semangat, semangat, semangat. Yes. Itu menjadi ciri khas penjenengan. Luput pisan cerak tapi narmari aku ngapa? Armari lo apa ele? Gila tangan munduk ngapa? Arna njak kele ku tetak gila nih ya jelek mari tenan mbak Mno iki ngapa kok dipas-pas ke iki? Mari tenan mbak bujumu rame lu tau iki? Orang lah iya mbak melu ayo ngapa? Kena pisan yen gampang luwe gampang yeah. Tan kenoti ngapa e numbas sing tak luru iki sapa iki lho Pak Seno awu-awu ngapa sih aku ra ono sing awu-awu kok aku krungu lho kowe kepedean ora ono apa-apa kok rumah samu ngene sapa dhewe ra apa mesti nggo kowe kok kepedean ora aku krungu mak ngene sapa Pak Seno ning nggo aku oh tanda apa itu ya cerita kono cuma cerita masuk wong edok kan pengakuan tanda ngejak apa? Ngejak apa? Ngejak dialog oh ngono ya ditanduki lho napa? Jenengan kok? Napa Mas Seno? Mboten apa-apa kehilangan nge gak aku lah mumbas harata sing kaya ngapa? Ya, Mbak Apri men joget. Ya, men. Semangat. Ya. Kali iseng kaya ngapa? Thank you.
gedelah. Matur sembah nuwun. Yo, pamunduran saka sapa iki mau. Pagar Puri paguyuban alumni Universitas Kediri. Yo. Matur sembah nuwun Mbak Tatin. Ya.
karo ndelok swasana jam no. Yo. Pripun? Nggih, mergo iki yo lakone disuwuni karo panjenengane bapak-bapak panitia. Cie. Yo. Lustrum iki yo, Mak. Heeh. Mula aja nganti kewengen sing jeneng wong guyon kuwi nek cara aku kaya dene wong madang. Ngaten. Tegese piye? Madang ki umume rong piring, nek nganti telung piring, patang piring, limang piring malah kewowogen kok malah ora penak. Yo. Langsung. Heeh. Di bawah nih langsung ya. Oh anu weh apa jenis gubuk asmara ayo malah matuk ayo gubuk asmara ya nyingkar nyingkur ya nyingkur. Nah, lumayan. Wiwit taneng nyingkar. Liper lingser lingsem nyang ke mutan lelampahan kangkang iki ora obah-obah panggungnya tatek-tatek. Oh iya. Bener. Ibu Kasmoro iki nek go tenguk tatek-tatek. Sing mesti kulino ning gubuk dadine apa? Wong Tresno tulus nadyan ning gubuk Moro. Ya, yen liwat aku kelingan gubuk tahe. Nani yo mangga diaturake. Kendangane nganggo batang sik, batang kok batang. Yo mangga.
Ya. Katresnan. Katresnan lopo kuwi nek ora dong ora rasa sok omong kok. Wis. Loro ati. Ayo.